Tangkas ke apa, Mas? Nggih, Pak. Nggih, mumpung ditiup. Panas nih pun tiup ini. Ayah kerja sih ya. Heeh. Kok gitu mbah jajan oke karo mercon diwekke ning lapangan der ngono ya. Jasik ya. Assalamualaikum. Ketok nakal ya. Ayah kerja sih, kowe nang omah sih. Dok. Ayah kerja sih, kowe nang omah sih. Kowe malu mama. Kowe malu mama. Tuh. Alhamdulillah, kok gawean. Aja nopen-nopen bebek, yang penting barokah. Nah, makanannya sih tinggal lemu. Makani, waduh, makani kurang ini. Jangan jauh gelap, yuk, duh, ini kurang ini kudu ngarit sih ini, ngaritnya nanti ini, boleh ngarit sih, nah, ini, boleh lagi, ngarit ini, sakit ini, berangkat. Wah, kosone dadi wong desa ya ngene iki. Koncone do turu penak-penak ngarit. Tak-take bentewane urip. Jangan ndok. Aduh. Masa mendhi wong desa lah yo. Ora kabeh. Wis iki wayah golek lawuh sik iki nggo mangan iki. Ya rekosane dadi wong keri ngene iki mangan sik golek mancing dienggo makan. Gundul pacul cul gembelengan. Wah, isu ketemu oke iki mantap iki. Be warek. Rekosane wis kaya ngene iki, ora apa-apa. Sing penting barokah. Rekosane dadi wong desa. Golek mangan dadak mancing kebelet ngising garek ndok-ndok. Aduh. Ngene iki kaline menawana iwake. Go pancing. Hei, kowe ngopo ngising ngono? Yum. Keluar sate pesen. Wah, badel ae iwakmu kok ora sido mangan telekmu. Kapok. Ya gue aku mules barang kok. Sik, tak mancing kena. Lanjut wong singmu. Kaputan amit nggih. Wis kono kono sengkete aku. Kasdo metu aku kok. Wah. Wis tekan gone iki kita yo. Gone cocok iki wae akeh yo. Bakalan kasil iki. Wah, duduk sik. Siapke panine muga-muga hasil. Poin pengen iki. Iya. Jadi lho. Sik upane tak ngono sih. Iki cacing. Malah bocor iki. Wis kabeh. Terus
bocor lagi patroli ngono wae. Leren-leren sik kene ning rondan iki mathuke. Aduh, iya iki. Apa ya? Bocor le. Iki gembos sih. Tabel ban ngendi iki? Anu, Kono nek. Aduh, parani yo. Yo Tang, parani. Iki sing kancaku iki. Ini, Pak. Iki lho bocor iki kandhen caci lere kono nek tabel ban yo positif nih le iki. Tapi kono wae engko jenengan bareng aku. Oh iya, ngono cocok iki. Kowe nek sapa le? Pane mulai ora tak terke yo. Mulai. Ya terkisih wae, Pak. Terkisih saniki nitipke iki. anaknya anu. Ian. Anak Iin. Yo mulai yo. Ya mun Pak iki anu, sepedane tak titipke bengkel mawon jenengan teng mriki riyen. Oh iya, aku kusel Monggo, banget. di Pinara riyen. Kula terke riyen. Tak lagi sik. Dun, Pak. Lihat sepeda ya, Mas? Ya sakit sih, emang tambal sekalian mboten napa-napa niki ngene Pak polisi bau bocor bane. Mohon mau tinggal ya, Pak. Jalan perjuang di kelingan anak lanang. Jala, Pak Jengklong ini. Untung mau Pak Satpame ketemulah. Patroli sel-sel. Pripun Pak niki kula iku Pun nah niku pun kula deleke bengkel. Lah jenengan niku kaya mundi to? patroli mau kula keliling kampung biasa. Malah bare bocor niku. Lah sing lanjut ning mundi kula terke kalih kula mawon bareng kula. Yo engko nek enek kejadian apa anu ade lari-lari sik santai sik iki. Nggih ngoten mawon nggih. Selepul ya. Kalih kula nggih, Nggo. Sik leren sik Lah sik yo wis. Manut jenengan mawon. santai sik iki Pak. Nggih, Pak. Oh iya. Nggih. Aduh, sareng kula mboten napa-napa, Pak. Iya, iya. Apa-apa niku kula nggih. Yo. Ini anak semangat. Wis patroli pane iki. Monggo sareng kula. Yo mangkat yo. Aku bareng ya Mas. Nggih, nggih. Mulai iki. Alah, mancing iya kudu sabar semen. Wah, ngene kok ngene ra entuk-entuk. Coba tak anu gak sikil kuwi. Betul, sudah malah keri. Lutut. Lutut meh. Alah. Suara apa eh? Kita mau tolong nih. Apa ya? Mau klub. Wong. Aku enek suara. Suara apa? Ayo, Pak. Aku rugi. Oh, yuk kono. Yuk. Aku iki malah nyemplung apa, Pak? Saya sebagai tugas keamanan harus tolong menolong. Wah, lah sapa sih jenenge tulungi, Pak? Aku ki mau golek sendal iki lho, Pak. Wah, sama main karo Pak Polisi dia. Wah, karo Pak Polisi barang. Iki sendal keliling kali. Wis kadung kenal malah ditinggal rapi. Apa pancen